Bismillahirrahmanirrahim. Inja adikara salat singipun menji sambutan dari Ketua Takmir Masjid Al-Yar Jiranipun Bapak Yudi Eryanto Pekar Sopanginan Katursa Cekapipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, muji syukur datang asatalem Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat salam tansah katetepno datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten ngarsanipun para pepundhen bini sepuh, kakung sewa putri, remaja, adik-adik, bapak kepala dusun, miwah bapak RT, linangkung panjenenganipun Ustadz Pancanegara, ingkang saestu kita mulyakaken, beliau niki putrane almarhum Pak Cip nggih, Pak D. Nggih ingkang kala wingi ngasto wonten ing Kalimantan terus mudik terus kula todong nyagai. Alhamdulillah saged kelaksanan, kita aturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Salajengipun napa kemrungsung kira-kira? Mboten. Riyayane rak pun ampun riyaya pun kita lampahi mugi-mugi mboten kemrungsung. Santai. Lah niki Masjid Ar-Royan saged kelampahan gesang soho makmur menika awit jurungan saking sedaya warga masyarakat Melian. Saya niku kasepuane, saya pemuda, mudi, remaja, bapak ibu, linangkung, bapak-bapak pangarsaning dusun, menika nderek nyengkuyung kemajengan soho kemakmuran masjid khususipun Ar-Royan. Katitik kalau wingi ingkang pungkasan wonten tamu saking Potorono Ngayogyakarta safari wonten Ar-Royan nderek salat tarweh ngendika nek biasane iki nek salat tarweh wis arah ente-entean iki jamaahe sop ngajeng iki Mas kok Ar-Royan tesih penuh. Ar-Royan tesih penuh. Lajeng derek malih salat subuh. Derek jamaah salat subuh nggih ngendika nek karo tarwah kacek sithik. Nah menika kepripun Pak Yudi carane kok saged istiqomah? Meniku sing gerakke Gusti Allah. Lah nek kula mboten saged napa-napa. Niku sing gerakke Gusti Allah. Pramila dateng para-para ingkang kawula sebat ing ngajeng, kawula minangka pengurus takmir Masjid Ar-Royan kabiyantu para bapak-bapak sanes ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Salajengipun napa mawon ingkang sampun panjenengan jurungaken sae menika takjil kala wingi lajeng sedekah, sedekah, infak, zakat ingkang dadosaken lantaran rumah keting pasedherekan kita sesami warga masyarakat Melian sae ingkang wonten ing perantauan napa dene ingkang wonten ing padhusunan sami guyub rukun nderek ngregengaken gesangaken kemakmuran masjid. Ingkang pungkasan Bapak Ibu, senajan to mekaten taksih kathah kekirangan, kawula taksih kagungan PR khususipun badhe kita damel wadah kagem khususipun remaja utawi pemuda
supados ing sak mangke mboten pating bececer, saged kagungan kegiatan wonten ing masjid menika badhe kita planning badhe Idul Fitri menika. Wadah kagem kegiatan pemuda. Lajeng infak panjenengan Bapak Ibu, kalau wingi kegiatan infak sampun kita sanelaken jumbuh kalian kawontenan, lajeng benjang badhe Idul Fitri kita badhe pirembakan nopo kinten-kinten ingkang wigatos nopo papan asrama santri awit kita ketitipan ing saben Ramadanipun, nopo kita fisik pager sesuai kemampuan infak masjid menika nggih saking panjenengan sedaya. Nyuwun pangestu sekedhik mboten sekedhik ingkang baken kita bangun sumber daya manusianipun, lajeng alon-alon kita bangun fisik masjidipun. Terkhusus ingkang pungkasan berterima kasih kagem Dinda Ngatemi, semoga lekas sembuh. Nek opoe ora gek sehat, aku sing ngopeni sapa. Amin, gek sehat to. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten anggen kawula ngayati dalah para bapak-bapak sanesipun, tentu kathah kekirangan kelipatan kawula tansah nenggo koreksi soho nenggo pemanggih panjenengan murih kemajengan soho kemakmuran masjid Arwen. Ingkang pungkasan sugeng riyadi sewu kawan atus kawan dosa sekawan hijriyah, taqaballahu minni wa minkum, taqaballahu ya karim. Mugi tinampi amal ibadah kita dateng Allah Subhanahu wa taala kan diatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.